Itunganmu sing error, opo duitmu disile Demitra? Sumpah ya mau. Lah kuwi kan pas to duite, 1000 pira kuwi mau. 1001 masa dijawab petang puluh siji. Rolu 4 6 tulu ngolo. Jarimu sak juta 42. Iya. Ning kalkulator pira? 612 tambah 170 782 tambah 130 912 tambah 130 juta petang puluh loro. Nah, Duite pira? dimen petang puluh sekat. 1 juta siji. 1 juta siji. Terus kuwi pira duite? 1 juta siji tapi aku mau. Lah terus? Aku mau cuma satu. Ya mosok apa dibalekne karo demit duit maune ora pas kok malih dadi pas. Makanya kita tok nih penjualanku tak